Masa kok harapamu suwi pengen dua anak piro? 11. Eh, kaya 4 bola itu piro Mas Jakob? Enggak apa-apa. Rombongane anu ki. Piye? Ketuane Pak Bujel. Mas Rudi. Assalamualaikum. Pak Babin. Pak Babin, Mas Ndok. Gus, kita selamat. Wes, kowe yo. Ndang to, Pak Gus? Selamat. Murah anjene iki. HP-ne jeblok mak kene, mak. Oke. Teman teman Engler baru datang. Kudal ning ndi? Anjing. Kok iri bu. Iya. Mbak, aja diolehi. Oleh sim. Mun jeni terus piye janji mang. Piye, Mas? Guys, sama Mama. Ya, ayo serono gak apa, Mas. Wah, iki lho hidangane teko, Mas. Ayo muni. Mas Jakob. Harapamu suwi pengen dua anak piro? 11. Kaya 4 bola itu. Piro Mas Jakob? Ya sing penting sakinah mawaddah warahmah. Amin. Sabar ngomong bojo. Iya toh? Wis sabar para Mas Jakob? Sabar. Alhamdulillah. Mbak wis seneng tenang karo Mas Jakob? Iya. Asik. Iya carane jagong manten gone Mas Jakob. Saiki Mas Jakob wis digandengan. Terus lah kae-kae iki kapan ngono to. Termasuk termasuk apa, Bud? Hah? Kae-kae terusnya kapan? Termasuk lah kowe iki nyapa? Kapan usul? Ya, tong kicau. Ini nang kakek robot. Robot nek. Iki video iki. Iki video nek jam nopo?
Bismillahirrahmanirrahim. Ya itu semua api tuh. Ya. Jalali kok begini jalan. Enggak. Enggak apa-apa. Kang Yakob, yo, ini kan keromantisan ini perlu, harus itu. Iya, nang. Gak mau romantis-romantis ini memang gak harus gitu. Kang Krisna aku bantang tularan aku. Sopan iku gak ngono kok. Kok gepedi men aku? Terima kasih Kang ya. Weh, thank you. Ki bro, aku oleh potan kowe bro. Ben tularan cepet rapi. Buat Mas Yakob selamat. Sekarang sudah tidak jomblo lagi. Dapat pasangan yang angkanya kosong. Jadi Mas Yakob 1, dia kosong. Lengkap 10 angka terbaik. Sakinah mawaddah warahmah. Mantap. Mantap, sip. Oke. Selamat. Tangannya Rene toh? Iya. Bongkar ini ya. Ini mana ya? Yo. Yang udah selamat. Selamat berbuat baru. Semoga jadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin. Saya undang di gitu ngomong. Aprove lah. Aprove. Masih dada we. Iki lagi di kota aja ya lari nang. Dagangan papat lur. Sopoe? Kincong. Ya. Wirut karo ndok. Nah, kene iki ndok hewan babi. Kae. Nah, ya. Iki dagangane amoh wisan. Nek duit dagangan ya gede. Kowe yo dagangan siji wis payu kae. Ya ta. Nah, oke, Mas Akep. Cadangane papat sing payu. Nah, remuk mak iki kok remuk ya ta kok ora nek. Daftaro, papat di sisi lurut dulu papat. Sing masuk sing medium, kincang hadir, ambemu. Kakak pulang dulu ya. Ya, penting aja lali mancing. Oke, tetap lanjutkan mancing. Oke. Nyuwun sewu, Pak. Pak sinten? Pak Slamet. Pak Slamet. Pak sinten? Pak Bacori. Pak Hasan nggih. Nyuwun pamit, Pak nggih.